Yo. Pisan ketemu wong ayu dadi laku dodo ati rinten siang dalu ake bocah jiwa raga ngundang rasa tumetes ning kalbu nandang bisa luntuti hatiku asuhe konku ngenteni lewonge ta iku ento tapi aja ati sawiji apa tak lakoni saka pandita ratu sliramu jatuh titianku mugiku tinggi pisan ketemu wong bagus dadi laku nggoda ati rinten siang dalu kemodal jiwa raga undang rasa tumetes ning kalbu ake mulyai ketara nandang bisa luntuti hatiku suwe konku ngenteni lewonge ta iku ento tapi ati sawiji ngajar apa tak lakoni saka pandita ratu sliramu jatuh titianku mugiku tinggi mani senangku pataki no wong mati
tetening kalbu Ake mulyai sekoro Nandang bisa luntur ke hatiku Asuwe konku ngenteni Lewo ngena iku itu janji Ternyata hati sawisi Sengajan apa tak lakoni Masuk Sato pandito ratu Ming siramu Dato sisianku Mugi Gusti Jibati Sesenanku bakakino wong mati Jaga uya